Risam gopo jengkar saking sasana busana tembujing sasana palmekinarya suga asa saji. Roko Taruna Raja. Saking sasana busana tumujing sasana malih sanggar bebujang kanthi sarana hametana gareng Gusti Mugya kadang putraga Taruna Raja kaya ngelampai pangkaran Atmarmadya dumugi wasana tansah kales saking sambi kala Roko Taruna Raja. Aja turu sore kaki ana dewa ngengklang jagat nyangking bokor kancanane isine donga tetulak sandang lawan pangan ya iku bagianipun wong meleh sabarna harimo sirep sidem permanem bebasan datang perbawaning walang kang alisi gudung kayon kang samyu ubah samiromu datar lupa katinggal saking pandhawa risang bapa jengkar saking sasana busana tumujing sasana palmi sanggar bebujan kanthi lenggah sadekep salugu juga nutupi babakan hawa sangana tepat ji ponco hindri mantang sak pucuk ing darana kancana memintana goreng Gusti Mugya kadang putraga Taruna Raja wonten kalenggahan dalu menika
Engge nyung lampahi pagaran tansah hayu. Hayu ing samya menang. Lamat-lamat wis katonte jane risang bapa. Mangatep kusing dopo kang kumulun kang gandanya mangambar-ngambar ngebak ing papan pagelaran ageng boten ateges kita sakadang raga Tarnareja. Nyembah jin demit bari pentayangan ilo-ilo Banaspati heneng kita sakadang paring pakormatan kusipun ingkang bau reksa. Ingkang bau reksa dukuh bagi napis Tandareja. Mugi kaki danyang ini danyang ingkang bau reksa tansah hayu, tansah rawuh, tansah hangaya mikadang-kadang raga Tarnareja awit warmadya dungasana tansah bekali saking sambikala. Hamba Semarang sakarsane yang tumitahan saderma lelakon kawuri tan bisa bali pinesti janji mani ing jejantung mustikane putri lilano yayi pisah tanami basuh jiwa datarogo cinurung sampi angestiwiti tumon jomreng bangsa negeri lasu lasa lamon bisa manise rasa Anes cinurung santi angestiwiti kumon jomreng bangsa negeri lasu lasa lamon bisa manise rasa Anes cinurung santi angestiwiti kumon jomreng bangsa negeri
Sampun paripun anggil risang bopo jengkar saking sasana palmun tumujing sasana pagelaran agung risang bopo. Yen jinandara kadya warok guna saking kadipaten Ponorogo ngadeg jejeg wonten madyaning sasana pagelaran agung kanthi titik risang bopo. Jejeg bumi kaping 3 mertani risang bopo nurwani pagelaran wonten kalenggahan dalu mriku. Wah! Roko! Roko! Taruno! Rejo! Kating jembalegar pating jembalegar parbawaning pecut Kyai Samandi maningan dipun otapnya risang wonten Bantala. Jembalegar kadya gluduk ing mangsa labuh. Ya meniku pertanyaan risang bapa. Ngayunake pecut Kyai Samandi man kinarya suguh. Kinarya pusaka piyandali perisang bapa guna kanthi asani kanggo hanibaling para putra-putra guna dahyaning pecut Kamandiman. Anggi hamyak wonten sasana budaya. Wah, Roko. Roko, Maruno, Reco, Ralang, Paksana. Kadya tugu Senokerta. Risang bapa yen Jenandra ngedeg wonten madyaning sasana agung. Amung tansah muji mingarsaning Gusti muja mingkarmaha kawasa. Risang bapa tansah ngenging cipta rasa budi lan karsa mugia kadang Putaraga Tarnareja tansah rahayu kang samiya tinemu sembada kang sinedya. Basuki Kakang Dijaya. Jaya Wijayati kalis saking Sambi Kala. Wah, Roko. Roko Taruna Reja. Tejo solaksana ora kaya tejane risang bopo jagat sampun hanyutke belat papat ingkang kula gawe risang bopo. Ujare ki sura-sura diraja ingkang Sumbarastala ing Darmastuti.
Sapa kan Mbak temani ngono wahyune bakal den mukosok kali sapa kang tumindalon ngono wahyune bakal sirna margalayu. Ketaman pencut Kiai Samad Genjar Babah Kadiyo Banaspati Urpi Bantala. Wah, Raga. Raga Taruna Raja. Raga Taruna Reja. Ras papat songo. Ngaturaken sugeng dalu sugeng rangawu sugeng lenggah kanthi martukane penggalih sinambi amirsan kebiaran kita sakadang saking Raga Taruna Reja. Wijil saking Sukorejo Tambarejo.